kepenake marang sira Kakang Patih Citrayatna dawuh timbalan Sinuhun Prabu kanthi raji Kakang Swani estunipun saking sami kala swanten sungkem kula konco dak tampa Kakang mung puja pangestuning sun wae kebat tampanana ya sanget anggen kula nampi dadosaken dipun sawetara kepenake nggih mangsaken dawuh marang sira Temenggung Gendrayuda sabda dalem Sang Prabu kanthi basuki sowan mikanggo berkaso pangestu kaya dalem sowan kula kanis piring Sang Prabu ing boten kasupen sungkem kula konjuk Sang Prabu ingsun tampa mung puja pangestuning sun tampanana sanget ing pangembung kula mugi dadosaken teguh kayuhanan kula Sang Prabu uga marang kowe Senopati Sindupati dawuh dalem kula sedaya kanthi rayu nggonmu ngadhep lan ngabyantara nyang Pendhapa Maespati pikantuk berkaso pangestunipun panjenengan anggen kula marak sedaya ngarsa panjenengan kalis liring sambikala namung boten katalupen pun sing bupati ngaturaken sugeng kinarya bekti kula konjuk dak tampa mung puja pangestuning sun tampanana sanget anggen kula nampi mugi dadosaken jejimat kula sisan gawe ingsun kepengin ngerti jejiban sing ingsun samperake nyang pundak tengenan kiwamu coba enggal maturoi kepareng catur kewajiban kula menika dadi sedaya prajurit magangan enggal estunipun sami cokat cakup rengginas rampil sedaya sami ngestani dawuh panjenengan Sang Prabu apa kabeh aturmu bisa ingsun pitaya Rai sisik atur kula jonggo Sindupati terdados pangewan-ewanipun bagus kalamun Praja Maespati jangkep telu kabeh mau nulat marang pakartimu mbok menawa Praja Maespati bakal katon kuncara kepenak wis dawuh uga kowe Gordayuda inggih kepiye pegaweanmu pinangka tungguk kemit bentuah ana ing Praja Maespati kepareng matur menawi lepat nyuwun sih pangapunten dalem Sang Prabu anggen kula jadi wonten ing gedhong pusaka iku boten wonten pusaka setunggal kula ingkang kajejer mbok menawi wonten pusaka saking pelanggan jonggo kula minangka lirunipun Sang Prabu kabeh aturmu ingsun pitaya kalamun ana kececering bentuah ana ing Praja Maespati jonggomu pinangka pangewane kados ngaten inggih ngestaken dawuh bali marang sira Kakang Patih Citrayatna dawuh tinimbang kepiye Kakang ombak lan kahanan panggesanganing kabeh kawula wiwit saka pucuk ing gunung mudhun Karang Pradesan lumebu ana ing kutha raja kepareng unjuk aku menawi atur kalepat kula nyuwun gungsang bangsa endening kula rumasi dados warga dalan wajiban kula sebisa kula sampun niti pirsa wonten sakdayanipun rangkang alaipun sedaya prajurit perkawula alih sami gemah ripah kula jinawi ungguli aget ingkang sampun dadi ora ana kawula kang kekurangan sandang sarta boten wonten kepenake pangastuaken dawuh yen putraning Rama Wahyu Tama kepiye nggonmu sinau ana ing bangku pamulangan babagan kaprajan kaprajuritan saha kapanditan pareng matur kula anggen kula ngestaken dawuh ingkang parekedhan lan kaprajan
kabeh wis padha kala. Pangeran Wajitom senajan siramu putra Narendra ana ing Praja Maespati nang tindak sapecat tembung saklimat kudu den ati-ati dimen kelau kabeh tinulat kabeh kawula ya kabeh dingin istri kaya ini ngendi wong tuwa yen ora bagya mulya yen ora seneng atine kalamun ndarbeni putra kang bagus pasuryane ya nulat ramane to senajan nulat ibune nang kabeh mau sing kirim material ya ramane to Bali marang Kakang Patih Citrayang nggih kados pundi sinuwun pancen ingsun sengaja merga akeh dipati pamancan lan kawula sak kiwa tengene kang dadi rereane ana ing Praja Maespati wis jangkep asok gondong parman nanging siji Kakang ora liya kang mapan ana ing padepokan Jati Srana ora liya Begawan Yogene ora ana kabar pisan munggo ing ingsun menika sedaya pesan monggo bawa Begawan Risanggen nggih kados ngaten kawula wonten ing Praja Maespati Begawan Risanggen sewu niki sinten nggih Kula menika Senopati Sindupati. Kekalih piandalan kula. kepenak iki Supen kali kula. Jaya Dirga. Nggih, tumunggu. Bobo Risang. Nggih, monggo Ratu Kilarat kula. kula sing duwe bojo Dewi Renuka Oh, ngaten to. Nggih. ayu ta bojo Ayu. Ayu rata sinten? marang sira Begawan Risanggen kamu dalem Sang Prabu Eryawati kanthi basuki dene Swanira ana ing Praja Maespati Males ing sambi kula namung bektinipun yang sepuh kita ingsun tampa Begawan Risanggen mung puja pangestune ingsun kebat sampean tampa sampe angin nawi yo dadosaken suara dalem Bapa Begawan Risanggen katemben kemawon ingsun rasa mergi akeh kathahipun Adipati Pemancan ingkang sampun asok glondong pangareng-areng kangge Praja Maespati namung kemawon mboten ketang mapanipun wonten ing pucuking gunung nggih Jati Srana kenging menapa Begawan Risanggen babar pisan boten nate sepo wonten ing Praja Maespati sewu lemah kadung boten kathah Sang Prabu Penanggen kawula randhang menika jalanan menggalekaken swasana wonten ing pertapan Jati Srana lajeng wonten kahanan menapa ingkang tumempuh wonten ing pertapan Jati Srana wonten prastawa ingkang semaken
Begawan Wisanggeni ingsun pinangka punjering pamrentahan wonten ing Praja Maespati menawi wonten ing Padepokan Jatisrana wonten kahanan lan prastawa lajeng menapa wujudipun Dene wanudya ingkang kula aturaken menika wantun tumindak sedhek Sang Prabu. wonten tumindak sedhek duh Begawan Wisanggeni ingsun pinangka ratu ketok rutut mustikaning Janaloka sabda pandhita ratu pangandikane ratu Datan Wolawali menawi wonten prastawa sampun cetha pawonganipun lajeng sinten wanitya kala wau Sewu Sang Prabu. Mugia wonten adilipun pangwas panjenengan. Lajeng pidana menapa ingkang dipun patrapaken wanudya ingkang wantun tumindak sedhek Sang Prabu. nyuwun sewu Bapa Wisanggeni namung kemawon kula nyuwun miterang lajeng tumindakipun menika jegur saking paukuman tumindak menapa lan kaping pinten tumindakipun Sampun mola-wali mola kapur nayaka kaja wonten ing Maespati menika sampun sami ngraosaken wanita sedaya punggawa lan nayaka wonten ing Maespati sampun ngraosaken Bapa Wisanggeni dawuh dalem. nyuwun sewu menawi aktoripun Bapa Wisanggeni tumindakipun menika ngirangi Subasita ugi ngirangi Trapsila tumindak sedhek lajeng wanitanipun sinten niku Sang Prabu boten prayogi menawi kula menika waraka jalaran kula minangka parangkara ingkang bangku adilipun kados pundi pidana menapa ingkang dipun patrapaken. pidananipun badhe napa pidana gantung menawi tumindakipun Bapa Wisanggeni namung kaping sepisan badhe kula ketok drijinipun Menawi kaping kalih ugi badhe kula potong astanipun menawi bola-wali tumindakipun Sang Prabu badhe napa pidana pati Bapak pidana parang Sang Prabu Bapak Wisanggeni Amangipun Jayadir Ngendikanipun ingkang tumindak menika punggawa praja wonten ing Maespati. Amangka sinten malih punggawa praja wonten ing Maespati? Kathah sanget nanging menawi saking kumandhi kula boten wonten ingkang tumindak colowentah. Nresnani garwaning liyan Sang Prabu. Tumenggung Jayadir Inggih. apa kok kira Begawan Wisanggeni kuwi Doro ingsun ora pitoi yen kabeh ature Begawan Wisanggeni
kuwi mestine nyoto. Mula Inggih. Kakang Patih Citrayatna tumenggung Yudha Dirga lan kowe Senopati Sindupat kabeh Punggawa ingsun paring dawuh Inggih. upadien sisih melih njur sapa Punggawa lan nayaka kang tumindak setting engko aturake marang isi. Bagus ngaten inggih. Rene sampun ralang terwaca. Kangipun sampun Prabu nyuwun tambahi kawisi. Yen pangeran Wadsuma sadake istirahat kaya-kaya duwene atur. Ana ing kersane